saya dalu raras apyara sorot lintang gangku wedap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pus pita karanggian putyane sang tujo rombrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang bocah bajang ireng angin Sireping sang ngarako gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pertangkapati ingkang jumedhul saking Brangwetan nadyan kalengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamandyan dewasane nengna wau kawusa wancinimus ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawar cita anggara rakata Buddha Maeswaraspati mintuna Eka dwi tricatur panca sacapta astana dasa goro-goro apa to pertandane goro-goro goro-goro ing jagating pakliran saking namung lumati mijilira parepat punakawan kilurah Sumargaring Petruk semauna kilurah Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ora romba alon arire
Hop. Putra. Alhamdulillah goro-goro. Dalu punika sowan wonten ing dusun Prangwedanan Patarana bangun Tapan Bantul. Ya. Bersama teman-teman warga laras. Sekarang aku ki awakku pirang-pirang dina iki lagi pelu. Lagi gak sehat gak enak badan. Lagi flu, lagi batuk berdahak. Soalnya entek sangune. Aku bengi iki ora arep apa jenenge ngetes yoga-yoga wis ora arep meneh aku. Bengi iki wis kapok aku iki pisan. Soale ditku entek kari 14.000 apa ya ning dompet iki. 14.000 mau wis tak nggo ngangkring. Sekarang yo ditinggal mbokne dolan luar kota. Nang omah jane sepi, jane dhewe. Neng yo jane nek karepku ki pengen tak sewake nggone. Omahku ki pengen tak sewakne. Monggo mumpung kosong. Jadi jane ki nek kosong ki aku rada bebas. Neng mengko aku meng Semelangku ki nek kanca-kanca yoga ki terus do teko. Engko ana sing macem-macem. Ana sing WA engko ning omah ora ding. Terus ana meneh sing WA. Mas ning omah ora, Mas. Sapa kuwi? Kae kancaku. Kancaku yo sok-sok, Mas ning omah ora Mas info apa ora dede tok diinfo, kepruk sirahmu malah. Kene kira dedet ya diinfo. Kejem aku nek ora dedet kejem aku lagi. Iki dompetku trimo ra tak gawa kok ndak entek. 12.000 ki nggo penguripan sesuk je. Duitku yang meng kari 2 lenter iki, waduh. Pahit. Mau sing siji ya wis tak menehke sing rebab. Getun jane getun tiba mburi. Neng ora dadi apa. Amal ibadah. Ayo pisan-pisan ki yo ngetokke Petruk sik ngene iki. Nah terus bareng njuk engko ngetokke gareng karo Bagong mumet ndase. Neng ya ora apa-apa. Karo ngundang-undang apa jenenge? Iki oh iya aku urung ngaturke acarane iki. Senajan mau wis diaturke ning Limbukan ngono. Ning iki acara memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Dan juga Merti Dusun. Lho nanggap wayang. Besok tahun depan nanggap Om Gesuan. Genti tak jaluki. DP-ne sing tak jaluk. Aku wis dendam aku tekan saiki jane iki. Jane DP-ku ki kena dienggo seneng-seneng kena dienggo info mau kae kok mangko tuku wayang. Ora tekan gone. Ngono ya Mbak Ayu ya meng meneng wae ora WA. Mbok lapor-lapor ngono lho. Ngono dadi engko kira-kira kapan le wayangan potong gajine. Kejem aku arepan kok. Nek mayang kejem nek ning isor wani apa-apa aku. Nah, kepruki tenan aku engko ndakan. Mau wis dijotosi aku mau linggo kono mau. Menyesal aku. Penyesalan seumur hidup pokoke.
Lungguh jajar Om Keswan ki. Tak jajari ki tak kira ya arep menehi wejangan. Ngilmu kasampurnaning urip. Banyu suci Aki Perwito. Neng kok jebul malah ngene dute. Dut apa gelut. Oh. Wah resiko jane aku ki. Jane mangkat ngene iki aku ya toh nyawa jane. Neng kok nek ora ono Om Keswan ki sepi rasane. Sepi. Karang yo apa jeneng ide-ideku ki muncul dari sana. Sekolahku dolan ning kidul ki wah jan gayeng nek ning kono. Ki umpama ana Bagong ngono Bagong wis tekon, gayeng piye truk ngono kuwi. Gayenge yo dinengke ning ngarep mengan dinengke ning teras. Kuwi wis gayeng banget kuwi. Dinengke ning teras tinggal turu. Nah pancen sumber inspirasi tenan kok nek ning kono ki. Apa meneh pas dodok karo udut ki, wah. Inspirasiku ki Om Keswan. Dolopku neng mburi dolopku. Wingi ngopo wingi? Kok terus wingi? Wingi ngopo? Kurang ngopo-ngopo kok wingi? Aku wingi nang omah. Ditentek kok nendi. Arek ngidul yo ora ndek bensin. Wae apa? Kan kidul ora dicoli bensin kok wae. Tulane nggone kancane. Bul ra ndek apa-apa, ayo. Jane paling bener ki dolan ning nggone Mas Bimo Aris. Saya entek dite. Saya entek sanguku nek ning kono. Gaweane WA, "Sida ora, Ding?" "Sida ngopo? Aku ya ngono. Aku arep tahajud, aku ya muni ngono." Aku saiki wong tertib kok aku kok. Tertib lalu lintas maksudnya. Aku jane ket mungkin golek nganu lho, apa jenenge? Golek inspirasi iki lewat ndongkelan. Ora iki yo. Bengi iki kok apa iki mau? Gara-gara iki dikancani karo ya karo Kang Gareng karo Bagong. Ora kancani sapa-sapa, arep kancani sapa? Wis ra ndek kanca aku saiki. Kancane do lunga ditenteke. Heeh, aku buka bengkel ya ora payu-payu. Ngarep aku jane iki wis pengen ngidul ning Om Keswan ki nggawa wayang siji ngono lah. Nggawa Janaka apa Cakil ngono wis. Tekan omah dol lumayan. Iki nggo balekke DP ku, Cek. DP 2 yuta nggo tuku Janaka karo Cakil. Mau domoke apik Ding Janakane Ding. Ha kene. Apik tok ora kene ya pahit. Wis terus saiki nyeluk-nyeluk Kang Gareng karo Bagong. Kang. Biasane nek nyeluke nganggo tembang-tembang ora aku tak celuk biasa wae aku kok. Ora iso ya aku. Nana opo? Mbak Orisa ki senengane ngono lho, mol aku Mbak. Rene-rene ngopo? Wis iki nek aku ora gek nyeluk Kang Gareng karo Bagong iki ndak engko ndak selak sunrise. Sunrise kuwi matahari terbit. Sunrise kuwi matahari terbit nek sunlight kuwi sabun cuci piring. Ya ora, sunlight kuwi matahari terbenam kuwi. Mbak aku diceluk-celuk nggo tembang-tembang truk. Ya engko rono sik. Apa ya? Anu wae. Ngene iki nek cara apa ora ana cara-carane nek aku. Ki mau ana pemundutan ya karo minangkani lah.
Kok gak seneng-seneng. Minangkani pamundutan mono Sintom Parisono. Sinom Parijoto. Iki sing cocok nek nggon sinom-sinoman ngene iki. Sopo wae to? Wah, nggih jelas Bu Wahyu. Sip. Aku mau dikabari Pak Bolot. Kabari Pak Bolot. Mas Gading niki mengke anu nggih mang dadakan ngejak sinden. Waduh aku ya. Terus posisi aku lagi golek inspirasi mau. Tak WA siji-siji. Halo, ku nendi? Aku wis neng kos, neng Solo, Ji. Adoh. Oh ya wis ra sida. Terus WA meneh. Halo, selo ora? Lah kepiye? Melu aku ya tak petruk, aku ya ngono to gleleng to. Geleng. Wah. Tendang kowe. Terus bar kuwi lah kok apa jenenge? Wonge ngirimi video. Ngirimi video ki wis nang nggon wayangan ki lho. Lho iki kepiye to? Jare selo. Ora aku wis wayangan ning Sleman nih. Wah ya wis. Terus nelpon Niken Salindri aku. Ngepasi job dadi ora sida. Umpama malah sing teko malah Niken Sarintem. Iya ora apa-apa iki sindene ana Jiro 46. 6 apa 7 iki? Jiro 46 to? Heeh. Terus aku ya omong karo Pak Bolot, mboten enten Pak, anu wayangan sedanten aku ya omong ngono. Arep dimbrokke wae panggunge ngono kuwi jare Pak Bolot. Kejem ya Pak Bolot ngono-ngono. Ora wayangan kok ngombrokke panggunge. Ah. Mboten. Bu Ayu? Halo. Wah. Halo. Halo. Halo Mas Dalam. Sintom Parisono. Sintom. Nggih, Sinom Parijoto. Nggih. Nggih. Pelok napa slendro? Derek. Wah, pelok berarti. Pelok anu, campur slendro. Bu Ayu ki pancen suarane nyes. Swanten iki nyes. Karang yo garwa dalang. Wait. Nyamleng temenanang tenan iki. Jan, sip ya truk ya. Ha iya no. Bu Wahyu e padake. Jan. Mangga Bu Wahyu. Tertentu tak turuti
Sampun. Mbak ya meneh no. Apa iki mau? Sinopari jodoh apa iki mau? Heeh. Apik ya? Apik. Kok ngendi, Gong? Biasa. Tarik tunai. Tarik tunai aku, Truk. Gaya ATM pisan. Wis no, wingi. Aku gak ATM malah arep kruyuk uang e. Darani maling. Soalnya aku wis kondang nyopet nang kono, Truk. Terus iki ugi jarus ana pamundutan kek. Nembang-nembang sak senenge awak dhewe wae tekan kok jam 2:30. Jam berapa iki? Wis jam 2 kok jam-jam 3 bubar gara-gara. Engko bubar lakon engko jam-jam 4:30 lah. Wae nganti pading. Aku lagi apa jenenge? Nang aku badan ini sedang tidak fit ya, Truk. Po. Wis ngombe obat durung? Urung. Aku ngombe obat malah kleru e. Laro piye? Bat kewan sing tak ngombe. Bat kirek, Truk. Bat kirek ku tak tenggak malahan. Nak kira aku obat flu, batuk pilek, bul go kewan. Akeh saiki piye? Aku wetengku kruwes-kruwes saiki. Mulane sok meneh iki diwaca nek cara pemakaian dan digunakan untuk Aku ora maca kuwi wong ana tulisane batuk dan flu. Tak wale untuk hewan Anda. ayo nggone sapa kuwi? Bu ngene sapa kuwi ora ngerti kok. Nembang-nembang. Ha iya, gara-gara ki gilirane nembang-nembang. Heeh. Masalahnya bahan-bahan kuwi wis tok-tokke mau dhewe, Truk. Dari terus ra iso omongan aku. Heeh. Obat kirik mau lho, Gong, diteruske. Wis entek mung semono kuwi kok. Aku ora ngerti kok mung waton omong. Waton nyelekop. Durung mimik obat aku ora ono sik arep ngene aku obat apa iki. Tidak diperhatikan sama sekali lah aku. Tidak diperhatikan sama sekali. Ora diperhatikan kepiye? Mbok ya aku ora diperhatikan soalnya aku sedina turu. Dadi ora entuk perhatian sapa-sapa. Oh ngono. Mosok Heeh. Gelut wae, Truk. Aku emosi lho aku lagian pirang-pirang dina iki. emosi ngopo? Watuk kuwi mau lho ora mari-mari. Ketularan kancaku kena bronkitis. Udu kowe iki sing nang mburi iki. Ah iki sing guyang-guyu iki. Dipriksake kapan nang omahku lho watuk nganti mengkis-mengkis kae. Krik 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 krik. Terus esuke dipriksake. Dipriksake. Ini terkena gejala bronkitis, Mas. Tapi masih bisa diselamatkan ngono kuwi. Ah kok nganti diselamatkan? Lah ya isih gejala kok. Terus dine obat ning ora tau dombe. Wis dina entek sak nganu kae kok. Sarenteng obat kae lho. Kowe nek ora overdosis ki ora sehat ya kancaku ki. Kowe kudu overdosis. Ora apa-apa ngono kuwi unik lho, Gong. Unik-unik. Kon munggah ye. Apik lho iki dagelan kondang lho iki. Tenan. Iki nek kon dagel wo. Iki sak barakane Pak Junaidi. Jane seneng banget aku nek kon munggah nek gelem munggah wah bungah kang tanpa upama. Ketiban sampur sak wonge. Mak blek ngono ki terus. Ora hae-hae. Kene munggah rene, Mas. Yang berapa sepatu kene iki ngopo? Dik. Ayo, alah-alah. Nyon meme nggih. Ora ngono kuwi, Gong. Ayo. Anu, tinggo apa jenenge? Ya mbakane ora omong-omongan lah. Nggo hiburan kanca-kanca barang. Di sela-sela kesibukane kanca-kanca. Nembang-nembang apa, Gong? Apa ya? Sing kira-kira rada gumyak-gumyak ngono lho.
Ben fluku kuwi gek ndang mari. Wah watuk gragrok. Ora penak banget. Mosok aku arep nganu, Truk. Omahku arep ketekan ambulan. Bulan apa? Aku ki turu, ngono. Turu ketoke ditekak demit aku, Truk. Ya kok iso? Ora begane aku turu ki. Aku ki ngimpi to ning bis. Nah, ning bis. Terus kalau sirahku ki tak apa jenenge tak mangklung kene nggon lawang bis. Dadi sirahku metu saka bis, no. Karo mangan permen karet. Permen karet tak lek mandeg nggon telak. Mandeg nggon telak ngono ki to. Watu aku kriok ngono kuwi. Bojan bantalku terus kabeh, Truk. Apa kuwi? Mbah aku ora ngerti watu ki pokoke bantalku terus kabeh. Ngompol apa, Gong? Ora aku ora tau ngompol. Aku nek ngompol nganu panggon papan kok. Aku nek ngompol panggon. Panggon papan aku nek ngompol. Aja ngono kuwi ana bu guru lho iki. Heeh lho, hati-hati. Nek disetrap engko. Ora, aku wis ra ning kono kok iki. Ya. Tak strap genti malahan. Wani, Gong. Ora. Ya getok-getok men. Apa ya kira-kira ya sing gumiyak-gumiyak ngono lho. Nek selendang biru kok aku teker. Trauma berat ta wisan. Ora apa-apa jane cocok lho iki selendang biru iki. Cocok ning gratisan ngono njaluk Pak Bolot. Hari ini bosnya Pak Bolot ya. Oke Pak Bolot. Oh kae wis oke kok. Aman berarti. Engko tak tes siji-siji engko nagih Pak Bolot. Kabeh tak tes langsungan. Sak penontonnya barang tak tes. Oh ya wis rasa nyok wis didum kabeh kok ya. Ngono aku barang wis didum mulane aku pasrah ning Pak Bolot. Dadi ngono aku engko wutuh. Heeh. Apa, Gong? Apa sing kira-kira sindru, apa slendru, tur apik tur gumiyak. Mbak Orisa. Anu, Mbak. Mang jagongan-jagongan le kula, Mbak. Mbane ra ono kancane aku. Aku nek ra ono kancane rasane kesepian. Oh kesepian. Mas aku Bagong kesepian. tadi tidak diperhatikan ya Ora seharian. Butuh perhatian. Butuh banget. Kok enggak mbak toh? Oh, mau diwae memangnya. Iya. Aku ndak Kan punya aku nggak tahu nomormu. kalau enggak diwa. Oh, aku nggak tahu TA-mu. Ya nanti Nanti apa? minta uangnya. Oh, minta. Iya. Lalu nanti kalau sudah diwa diblokir enggak? Nanti saya diblokir. Nanti saya diblokir. Ya enggak. Nanti wa ya. Nanti wa kamu masuk ke Oh, saya. oh. Berarti tak aku mlebu TA-mu nih. Heeh. Maksudnya Lah iya iki to. Wah lah isih ana apa jenengane iki? Napa pamundutan? Nggih niki. Wah sesi Demang. Wah nek carane ning nggon aku ki ana jenenge iki anu. Pakde Tugiya. Nek apa-apa nek anggere mburine N mesti ana G-ne. Jadi sesi Demang, hiburan. Ngono-ngono kuwi. Derek wugon Derek wungon Mazda Gading Yuwun lagu Sesi Deman ini penggemar almarhum Kisah Nugroho. Terus ki dibalas WA-ne karo Mas Agus. Nggih, nyawer mboten lho. Rada kejem iki. Terus jawabannya? Saking Palembang P Sugeng Naga. Sembur gitu. Sabar Mas saldo lagi error. Ya biasanya ngono kuwi nek durung keliwat jam 12 ki error sok-sok. Oh tidak bisa mengirim. Heeh.
Heeh. Pemene pas aku mangkir ora terus. Wis, iki namung seniku. Ki ana meneh iki, ora ding. Ora wis ora ana. Dipun pinangkani napa sanes? Nggih dipun pinangkani. Pinangkani. Nggih saku mboten sesi Demang. Sago? Ah nggih pun. Ning niki dereng enten sawerane. Dereng enten. Dereng. Oh, nggih. Nggih sabar mawon mengki lak mlebet ngene kula. Mlebet. Nggih. Kapan mlebet? Nah kapan-kapan gampang kuwi dijadwalke wae ya kena kok. Kaya ngono kuwi iki tergantung. Tergantung apa? Tergantung gulune. Wis ah. Apa? Ana meneh, Pak. Wah, lah ono. Oh, sing mau wis to iki. Bajing loncat. Sudah. Oh, sudah ding ini tadi. Heeh. Kuwi iki ana duwite iki. Ana sawere. Saking sinten? Oh, niki wau saking dari Cak. Cak. Sak. Cak. Nek Cak Soleh bakule sate sewon kae. Cak sapa ya? Sapa Mas? Mbok nggo kacamata to? Mbok nggo kacamata nek tak ketok. Oh, engko Mang Tobi mang anu. Engko niki Cak sinten niki? Cak Martu, Cak Martis. Apa ya kuwi? Mbok nggo kacamata. Marles. Cak Marles. Sama Cak Marlis Surabaya. Walah. Saking Surabaya. Walah iki mau ki jane iki nyawere 500. Oh, ngono. Dinggo perjalanan rene iki tekan kene kari 50. Oknume sapa? Hah? Oknume sapa? Sapa iki oknume? Ndak sapa? Lah ora ngerti aku. Biasane sapa? Sapa ya? Kae apa? Om Keswan apa? Lah iki jane iki lek nyawer 500 dinggo ning rest area terus dinggo bensin kendaraan kuwi tekan kene dadi 50.000. Ngono. Heeh. Ya. Niki ngene Mbak Ayu. Mbak Ayu. Mbak Ayu sanes Om Keswan. Karo Bu Guru ding. Oh nggih. Berarti nyelawe kuwi. Nyelawe lumayan iso ngutuku bakso, mie ayam Cuma bakso. kita imbuhi 2000 lho ono. Nek. Kena dinggo parkir lho iki. Heeh. Ampun. Nyayu. Ah, kuwi nyewu sing kuwi. Nyewu ki lumayan kena dienggo tuku mbang gula. Mbak Urisa yo. Nggih. Langsung po ngagem bawa, Mas Bagong? Langsung po nganggo Weh. bawa. Yo nganggo bawa ya. Nggih. Sakniki Heeh. Esuk bar apa ya? Bar mulutan meneh. Sesuai banget lho kuwi. wiwitane Andara sang peke. Mesti apa? leres. Oh, bener to? Heeh. Wah, lah. Andara sang peke Pria gabus. Apa? bagus. Oh, bagus to. Yo. Bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe
Ngandel ora. Ngantuk sik. Mulane sok nek iki udute dilongi, Gong. Weh, lah aku ki saiki sedina ki meng ping 3. Meng telu. Telu ki telung lencer apa telung bungkus? Tergantung kebutuhan. Nek ana sangune ya 3 bungkus. Nek ora ana ya 3 lencer wae. Sosok ya 3 cetekan barang. Ya mimi obat Mas ben cepet mari. Lah mau lho wis kadung meme obat kleru obat. Ya obat liyane. Obat apa? Ya obat batuk. Obat tablet. Lho. Apa toh? Walah. Ngungrum marang bendara Tias Sulistya pijer incangake alis. Bagong iki kandhane ngeyel kok. Lagi wae domongi kon nglongi udo tok mesa nyumet. Enake. Aku seneng sing enak-enak terus aleno. Nek ra enak wegah. Ayo tergantung nek kuwi. Kuwi ya tergantung. Tergantung. Tergantung sangune. Sapa kae mau? Penggembira. Aku nek anggere kae guyu seneng banget kok aku kok. Wis ketok gayeng kae jane urung ning anggere kae guyu ngono wis. Wis seneng banget aku. Karo sing nang mburi ki anggere wis muni guyu ngono wah. Puas aku rasane. Heeh. Berarti pertandane urung turu. Kone wis sepi kae wis. Tekan omah gejlik cengele. Mbok ra kejem-kejem. Kayak kudu kejem ya ngono kuwi ya. Kuwi apa jenenge membangun rasa tanggung jawab. Kaya ngono kuwi membangun rasa tanggung jawab dan juga kuwi mau wis Ayo Mbak, digongke Mbak. Terus tresno sesideman.
bareng sotone metu. Kula 3, Pak. Waduh. Lah kok 3 karo sapa wae? Lah ya dhewe lah porsiku Oh, ki. dhewe. Wah lah porsiku ki padake. Kene Portugal. Lanjut, Mas. Oh saya tak memperhatikan ke. Oh iya. Menggoda. Oh, anu minta 1, Mbak. Mboten, Ding. Mboten. Jare Oh, Ding, Mas Danu, Ding, lali aku. Jare memperhatikan isine apa wae? Soto ayam apa soto sapi apa soto-soto? Soto-soto. Apa mie soto? Heeh. Apa-apa neh? Soto, ki tos. Oh, isih kemebul lho, Mas. Saya kemebul to. Heeh. Dombene paracetamol panas kae mesti. Diperiksake, engko nek mbok menawa bronkitis barang. Oh wis ra guyu ki wis. Enten mine mboten Bu niku? Enten mine ta, Bu? Nek ora ana dinemi dhewe. Dibedolke. Oh, lah telah. Bedol ke oyot-oyot kuwi lho, lak wujude kaya mie kuning Tak ngono kira kae. mine Siti. Lah. Bedane apa lagi? Soto karo Siti bedane apa? Lah apa? Apa ayo? Lah apa? Mbuh. Mulak-mulak ya potongku ki. Aku mau ditukokke kopi karo kancaku ku disane apa ya kopine ya? Racun. Mulak-mulak ya aku tenan. Semproti baygon apa ya? Lho ana mine ta, lho. Wah, ai. Ana kobise barang. Nek Wila. Iki mie soto iki. Oh lah. Ana segane barang ya. Ana komplit ya jebul. Ana gajah ya ana. Dadi pengen gembira lho kok. Ayo iki dirampungke sik. Heeh, iki mengko maksudnya. Sabar. Aku wonge sabar kok aku. Kurang sabar kepiye to? Ngalah. Kurang sabar kepiye? Watuke tak ingu lho. Tekake tak ingu. Mau bengi iki aku mulai to, mulai saka dolan. Kowe gak tekan kamarku ana tekek mlebu ngisor kasur. Ngomong kasurku lak ora ana ambene. Dadi langsung templek jobin. Tekeke iki ilang. Tak tinggal turu. Aku njuk kruyuk semut bol gepeng nang ngisor kasur. Waduh aku njuk wah. Joni kowe kok secepat itu. Mesake aku jane. Tekeke iki nyate iki ndelik golek nggon aman. Lah kok nang ngisor kasur, ha tak nggo jil-jilane. Ayo gepeng. Muga-muga ora balik nang aku lah. Masa aku dijil-jili wong, ayo mau. Ora ayo. Plinteng malah. Tekeke maksud yang tak plinteng kuwi. Ayo Mbak Or. Urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke masa isine kowe apa wae nadyan sasindeng mesti
Walah aku ki manut. Aku ya cepet ya seneng. Lon-alon ya seneng. Heeh. Rodok magak ya seneng. Seneng kabeh. Heeh, aku ki tergantung kuwi mau lho. Paling seneng? Paling seneng. Heeh. Paling seneng nek banter jane heeh. Semene iki. Hah? Sepiro? Ya semene iki. Ah iya maksudnya semono. Cukup. Cukup. Pas Banget. Oh nek kurang pas ya tanduk, mengko tak omongake santai wae. Medium semono. Pas medium. Heeh. Lanjut. Lho ya lanjut kendape strong ngono ku lho. Ngono. Wis ra pengen nyoto kuwi. Ayo gak wis ditung gak ndang dilepke. Iya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke masa isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti kasembatan. Sah wisan kaya ngono kuwi. Apik gong suwuke. Lah ngene iki jenenge mau lho aransemen. Gong ngene iki. Oh, iya. Ki garapang ngene iki. Heeh. Iki aku ora pengen laran ben sing ngendang ora nyoto. Men nyiti wae. Ora gong ora ngono kuwi. Ayo jenenge iki guyon. Nek guyon kok dilebokke ati, mengko dadi lara ati. Kok nek wis dadi lara ati ngupload status. Ngupload status. Galao, gayane galao kae. Jane kuwi mung ra ndedit ngono kuwi iki. Nek duwe dhuwit walah suwene statuse mbok gleleng kae. Wingi iki kancaku sik nang mburiku, mburi klir iki ngupload status. Ning posisi ra ndek dhuwit. Lah kok beksone iki telutur. Aku ya muni to, sik tak teleponke enten ana kono. Lagi ning dalan. Lah iki aku arep woro-woro ya niki. Ana hal penting. Sik nang mburi klir iki dalang yoan. Monggo ingkang badhe nanggap kula admine. Tak adminane santai wae, mengko duwite ra mau ditekan kowe kok. Tenang wae. Engko duwite mandek ning aku. Gak aku mandek lih dadi admin. Aku mung kepengin wah iya aku mau kepengin gembira loka. Ha iya gembira loka. Heeh. Gembira loka ki dadak nganggo apa jenenge? Cuka beluk. Ya apa? Buka celuk. Heeh, iki mau. Cuka beluk ki apa ya? Heeh. Oh, arep mburi muni kok blok mbak ora sak muni dem-dem. Wis kuwi banget lho kowe. Kedaluwarsa kowe ngono. Dek, iya. Heeh, bar iki ya nganu gembira loka. Heeh. Mengke delok munyuk-munyuk niki enten kathah. Elek sing mburiku sing anu ning mburi klir iki. Mburiku ki apik. Ya sok-sok wae kebablasen. Sok saru banget kae ning. Dalang kami sosoren. Ya aku ya heeh. Dadi aku karo sing ngrebab nek sing ngrebab gagap. Nek sing aku ya padha amingan. Ning justru letak gayang iki nggon kono ku ya Om ya. Oh, weh. Hati Om, kok gak diperiksake nek wis watu-watu. Hati iki apa ya iki? Apa iki?
Wah. Apa ya iki ya? Kosek lah lek ngombe lah. Lah udute iki ora ditarik. Kok terus narik. Wedhus iki nana. Garis sithik iki panguripanku mengko. Kene sak reke kok iya. Reke Mas Janu lho kuwi. Ra main-main. Sida nganu wingi dolan endi? Ora dolan. Gembira Luka. Heeh, sida nek Gembira Luka sida aku. Aku kira diwene Gembira Luka ki SD. SMP ding kelas 7. Kelas 7 wujudanku bunder to. Ireng kae, dop. Wis ireng dop. Rada ana klinyit-klinyite sithik kae. Jijiki aku nek nyawang aku dhewe. Gilane. Saiki wis glow up. Glow up ki apa? Glow up ki glowing ki lho. Glowing. Anu kaya Brambang Doncake kae lho. Kayak glowing. Saiki bagus aku saiki. Oh iya. Ambian kepiye? Sumpah mbiyen wujudanku kaya bal tenis. Tenan kowe. Wis ireng cilik kae. Neng mbiyen alim. Soale mbiyen lulusan SDIT aku. IT iki Islam terpadu. Piye? Nek saiki ya tetep alim ya jenenge kene iki sesok ibadah. Ya ngono ki ora apik nek ditinggalke. Heeh. Aja nganti ninggalake, ora ngono kuwi. Jenenge mongko nek ninggalke ndak disoki dosa. Heeh. Ya saiki gak Gembira Luka ya mongko ndak aku dadi apa jenenge ndak dadi munyuk. Wingi dolan nanti Bu. Dina Minggu turne arep yo sik apa dhisik? Kacae Gembira
Apik to, Gong? Apik. Iki mau apa ya iki mau? Ana banyu putih rasane rada pahit-pahit. Oh alah. Obat om kesuwan to? Heeh. Apik to, Gong? Apik nang kudu dites. Waduh metu duwite ra ya ora. Wis ora usah metu nek ngene iki. Dites kepiye? Ayo sinden tok saiki. Oh, iramane semene iki. Ayo bangga Gong, ayo ora ya. Nganggo rasa. Heeh, ayo bubu sinden, bu sin. Mbak, bubu. Nyekeli mik, pun. Yo. Sak pira ya? Hah? Lho, dawuh semene. Gah ngono kuwi. Ya meh lah. Yo. Iramane ta maksude iki? Nek semene iki alon-alon, kok nek semene sedengan, ngono. Semene banter. Berarti meh banter ngono lho. Tegese iki ngono kuwi lho. Tegesane. Iya ora banter-banter alon-alon wae. Banter wae. Piye to iki? Ana sing njaluk ora banter, ana sing njaluk banter. Ora konsisten. Oh beda wong to? Sepira? Iya semono iya. Apa ya iki? Semono ku yo. Wingi. Wingi ngapa wingi? Yo. Semene iki ya. Manam cupan. Wingi dolanan Dimas ning Gembira Loka. Dina Minggu done kajae ana, untane ana, munyo-munyo ana, sasak kewan, apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ragu jiwa cah cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan, dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Kurang banter apa semene iki? Kurang banter. Oke. Berarti rada banter meneh yo. Semene iki engko. Semono kuwi wis pinuku banget kowe. Manam cupan. Wingi dolanan Dimas ning Gembira Loka. Dina Minggu tone gajahe ana, untane ana, munyo-munyo ana, sasat kewan, apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ragu jiwa cah cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan, dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Ngajar hidup Mbah Keter. Wis kibar te kowe iki, Truk. Ayo. Saking apike, saking banter terampil. Heeh. Karang ya terampil cukat Trengginas lho. Nek aku cukat Trenggiling. Ora terampil blas. Blas iki apa to? Blas. Kuwi. Saiki yagane separo. Saka nggon Bonang tekan nggon Kendang. Diparo ngene. Ayo monggo, dong anu mic e dhewe-dhewe. Don duwe mic dhewe-dhewe. Saka Kendang menengen. Menengen ki mrene. Sengko ira mana? Ya sengko sak semene iki lah. Oh. Manam cupan. Iki dolanan iku ning Gembira Loka. Dina Minggu tone kajahe ana, untane ana, munyo-munyo ana, sasak kewan, apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ragu jiwa cah cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan, dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Oh weh. Ora saking ampuhe iki ora mungkin. Kowe. Saiki gentenan Kendang Mangiwa.
Gendang Mang Iwo, mengko sing gendang dhewe. Lho. Ora ding ya melu sing Mang Iwo lah. Melu sing soalé tumindake Mang Iwo. Padha ya ireng manis munggah ya. Ya mana jawaban. Waduh, banteren ya. Banteren nek semono ku ya. Ayo, 5 6 7 8. Idolane tibu ning gembira loko. Dina minggu tone gajahe ono. Ontane ono. Munyo ono. Sesat kemen. Run. Suarane kok ning jero banyu kabeh. Nek yo rada wangun ya. Anu. Baleni meneh. Nanti sukses pokoknya. 1 2 3. Yo, ayo. Wingi dolane ndi, Bro? Yo. 5 6 7 8. Idolane tibu ning gembira loko. Dina minggu tone gajahe ono. Ontane ono. Munyo ono. Sesat kemen. Apa-apa Bebrana. Mandulane ono. Dada takaira kujiwa jatile. Mudah-mudahan jatile sudah bisa. Dina minggu ayo ning gembira loko. Raloka wis. Wis Mas anggere wis Raloka. Saiki siji. Sekarang mau waduh kok wis sampak. Ya pisan meneh lah iki ngetes siji lah sing mau entuk udut mau lho. Kudu ditas iki iramane sing banter, kudune semangat wis entuk rokok. Lah siji iki semangat. Om guys, Ban. Om Mas Dalang. Ngalah terus alus. Ci. Asing diduetke napa mboten nek diduetke mengki bubar jam 3:30. Mboten sah duet. Iya iki tetep bubar 3:30 ding, ora ding. Iki namane banter ya, Om. Nggih. Nggih, jan nemenake. Heeh. Semono iki, Om. Oke, Om. Oke, semono kuwi. Siap. Oke. Manam cupan. Wingi dolanan tibu ning gembira loko. Dina minggu tone. Kurang banter. Ora lombok malah. Yo. Kok semene kok wingi dolane tibu ning gembira loka. Dina minggu turne gajahe. Preksake, Mas. Yo. Semene ya, Om. Waduh, kepik mambu tak nyet nggo tangane. Jan mambu kok niku. Heeh. Ning seneng. Seneng. Apa ta iki? Kewan niku napa? Lah iya kepik. Yo, mari semene ya, Om. Jenenge ngabani yo manam jupan ngoten to. Yo. Manam cupan. Iki dolanan ibu ning gembira loko. Dina minggu tone gajahe ana, ontane ana, munyo-munyo ana, sasat kewan apa-apa ana. Pengen Pengen apa? Meng tekan pengen tok. angel. Meng karep tok. Apa ora kulino dituruti apa ya? Apun Apa kulino ora dituruti? pun kulino, Mas. Heeh. Besok nyedayu, Om. Nen, Nyedayu. wah siap. Heeh. Ngiras pantes ya. Karo nggawa juran, Om. Juruan. Juran. Jeroan nggo ngopo? Kon nggawa jeroan nggo ngopo? Aku arep nyebeh. Pakai jeruan. Mongke kula goleke bekas-bekas. Heeh. Apa to? Kon nggawa juran, Juran ki walesan. waduh mboten seneng Mas kula. Ya mongko nganggo gane kula, tak cekrikke. Pengen mangan iwak. Heh. Jenengan niku tak cekrik, Om.
apik po. Apik apa nek ngono kuwi? Kowe iki ngopo e? Kowe iki ngopo e? Kowe iki ngopo e? Kowe iki ngopo e? Cekrek sit krik ngono wis. Nggih, mboten napa-napa, dicekrek napa-napa. Diterima-terimake ya Om ya. Ikhlas to Om? Ikhlas. Apa to Mas ora ikhlas. Lah nggih. Matur nuwun nggih Om. Ora kita mung tekan pepinginan ya wis marake lega atiku. Yang penting cair. Heeh. Wis mau dile cair. Aku kuwi semelang nggon aku digawa Pak Baron. Oh, ngati-ati. Mangke dienggo sik dodol angkringan kidul kono bahaya nek kali Baron. Ayo kuwi lho. Kula gawane. Ah saya meneh. Main dadi wayang meneh. Kok mboten ming wayang, Bos. Kula tak melu yasa, tak hiasake. Heeh. Oh berarti aku kok nggawa Bali. Wo, lah jenenge tak anggap anake dhewe kok, Mas. Sesuk rono. Tenan iki aku. Kudu nggawa Bali nek ora tak obong. Lah engko nek diobong gane kula kuwi nggon kula arep tok jarah apane, Mas. Wayange Ya aja, Mas. jare aku wis dianggep kaya anake dhewe. Ya akeh anakku ora njaluk wayang kok seneng sampean sing anak akon-akon arep njaluk apa-apa. Ya tak nugelke wae meneh. Apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Wis selak apa jenenge bubar. Selak esuk. Kon ngopo iki? Sebo saiki? Iya, sebo. Iki wis cukup semene iki guyon iki nek kakean ora apik. Ya apik-apik wae jane iki. Iki ya dicukupke engko mosok bubar jam 6:30. Teneh. Do apa jenenge kesel. Heeh sesuk isih ana sing berkegiatan, ana sing kerja, ana sing senam, ana sing mlayu, ngono. Ayo wis. Oh, wala. Kae ndoro-ndoro putra-putra Pandhawa malah wis ngopo ya kae ya. Ora ketok rada ketutupan ning kene. Walah. Kae malah wis do mlumpuk ning Karang Kadempel. Ayo. Di apa sebane do nyaket sowan-sowan ngono. Heeh, lha iki nganggo apa? Nganggo apa? Ais srepek. Aku kok srepek. Wong sing nganggo playon songo ngono wae. Yuk ya. Playon songo yo, Cok. Iya. Oh ya wis. Ayo gek do nyaket rono. Ayo dicaketi